Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos, saya mau ngambil baju drag karena kemarin saya sibuk ngaret. Umur? Ini wong iki. Oh, alah malam dongkol. Ndi tak kaose? Drag? Lihat tangi sarapan kok keren ning omahku lho. Iki wis tangi wonten. Wis tangi ya? Terus nyapa mlebu neh? Tetep sarapan rono aku diet. Diet kaya arep apa kowe lho kok. Iya lho iki. Aku lho wis diet kok. Gorok-gorok ning kali kok nek awake dipurokne kok. Ya, apa nek awak lemu-lemu ki gak menak. Sampe enak wis apa? Oh mujek. Kuwi kok wedi kok wong lemu glundung tok teplek ngono sapa ketinggalan to. Ki rencanane ning ndi to? Ben. Wong arep mendreng iki. Ya karo bose mendreng. Ora tuh kali ngene gak iki makasih semua. Ya sing apik ngono maksude gasan kali-kali motormu ya. Motorku ya kukut toh, bane rada alus kok. Iki sepurane iki aku Iki teko gak iso karena kan aku ngaret terus sibuk terus. Ngono lho. ngaret ndi ngono. Iki tak kaose. Ya cari namamu sendiri. Oh enak jenenge klub floor kaose. Oh. Ipin lebih. Iki pas toh. Jan. Kita request Ipinnya. Soteno. Kipin sedang mau pakai. Iki berarti iki dikene selikur ya. Aku paham. Lah apa? Aku paham, nomor selikur ki jali islik-islik buat. Ngene dikene nomor selikur. Oh, nama selikur itu bagus tuh. Iya, bener nomor selikur ki apine ale pegane ning dunia maya kok. Ya. Islik-islik, Pak. Testing, jangan kata sekelo benih. Widih, kowe L pinggir pin kae. L apa kowe? L. Ya pas nek L. Coba, Bos. Kowe nek adem kualik to. Oh ya bener ngono. Ana jenenge. Gitu. Jenenge belakajane jenenge Kelvin kok. Wah. Kelvin. Iya kan jenenge ku Kleru dreng jaluk Kelvin dreng jenenge. Pas, Bos. Wes jan nampo. Anget ya. Loh. Adem ya. Adem kuwi. Lho. Jenenge anu Dut. Jaluk Kelvin jenenge. Kok Kipin kok ki. Kapien nek Kelvin ki. Iso. Enek Koko Kelvin jenenge asline iki. Koko Kelvin. Tapi dingi sore nek ditelepon kok gak moro. Repot sampai mulai sore jam 5 nganu ngarit ping pindho ya, Pak. Dengar-dengar ya, pendurian isu. Kowe wani lho juga. Wani to pikir kali ngapain. Gede lho. Ya. Putri wis tangi ket mang. Jak sarapan ra gelem kok. Jangan diet. Cer metu bar nanti. Mediane. Ada keperluan. Ya ora apa-apa. Iki guys, Ada keperluan. ngenteni ya. Hah? Kaca ngenteni. Iya, tadi informasi. Oh, iki sesuk Pak Tong jarne Jogja. Engko dino Rebo ngene gak salah. Budi Julia ki sana kau sih. Enek, obayu wis saiki wis. Loh, ora dikene mandek dhewe. Ben rono dhewe. Arep dikene mandek dhewe. Ya ya aku wegah. Ben semut dhewe ben. Dreng sok Rebo dreng ya. Kebo katanya pamu kok mulai ke Jogja. Pakmu sesuk jene Jogja. Hah? Duh, trabas toh. Karena kowe iki kepalane kaya to. Heh? Alah tomblok wong ora gek budrek kok. Kenek gak terusuk-terusuk alas jere gak mari kok. Lah nek kowe iso logar iki ya iki ora apa-apa. Ha iki, yo.
saeneke wong. Nah, tapi yo kudu ngomongi Caca aja dadak. Cacah kuntet bareng kring budal apa budal kuwi. Malah dikesok kok Andi. Istilah dhek Yo, nek nanti kan repot nang sawah terus kok. Kan dilihat pupuk montore rong dadi to. Loh kok malah mumpung rong dadi. Malah Mbak Zul ki pengen melu kok Ya, so. itu kan motor rong dadi ngenteni. Walah motor rong dadi. Lek tomblok kae buder kok kayak pengen trabas dhewe. Oke kok. Mundur arek. Ngajak iki ta jane ayo dan nang alas ngono. Enggak keno. Ah. Delok sikone kancane sapa ae. Lah yo dikondisikan. Kan yo repot to. Mbak Ibsire monge 3 hari lagi lho ngomong iki kae. Motore. Yo ora apa-apa ngenteni kuwi bareng. Rele kae. Kedo bare grutu-grutu ngono lho. Nah, Bro. iku ning atasan yo. Ibu kok arane kok pancur pitu apa ning Yo ora apa-apa wis lho nyantai wong sing biasa bebas ora dhewe ku motor apa to. nyantai. Motor kaya ngono Lah masane park balapan kok piye kok? iya ya kaya toblok ngek kok. Akhire iki motor ngono wis bali terben. Halus ya. Ora apa munggo Ora dalane. digo ngumpul bareng ben. Menak tercacah. Oke. Jane nek gawe ngono kuwi apik iki ning ngene anu kae lho ta. Kan kau wetok dhuwur kabeh. Sing ndi lho. Tas angin. Wah, apik. Kan iso mampir rono. Kan nglewati. Liwati ning. Madaru apik lho. Ya penane kono ning atas menak. Aku pertah rono biyen. Karena apa? Ya biyen saurunge di nganu ketok. Wis cilik berarti. Motor tomblok Sarung sidam dadali to. apa nih? Sadurunge dikek tulisan petasangan. Wong Si liar. Berarti ya cok tahun Mas enak. urung di Cor. kudu cok. Ya arep bilone angga cacah. Lah semua wis dilutok wis bareng gue. Ya pas cik urung dibangun berarti. Urung dibangun. Lah saiki kan wis ditulisi anak tulisane Bojo Negoro. Saiki ya bisa kira rono. Oh, lagi mana apik, Bin? Pancur pitu. Pancur pitu ya apik. Nah, lagi itu loh sih kurang tahu di. Dalane yo munggah mudhun. Habis bareng. Klangon ke tempat kae para Ora layang. apa-apa nek dalane halusnya gak masalah. Aku jalan itu waktu lo ini krono bendo. Ya benda. Wis aspal terus sampai dol aspal wis gak enak. Wis pelan moronganan. Wis ngono ora apa-apa sudah gentenan sik. Si anak kuwi panjurane ning kuwi to. Iya, bener. Ora apa-apa. Kuwi kono-kono nggo nyedak judo. Kowe adus nek kono oleh judo. Judune Gak Pin. Kowe asine aku pengen tekok kowe jane duwe cita-cita pengen rabi apa gak? kabeh iki pengen to San. Lho, lah nek kowe pengen ora berusaha nyedeki bocah edok ya ora nek Dia pengen gelem kok. dicedaki. Ya mau nek sing nyedeki kudune wong lanang sik berusaha. Kita usaha wis cik. Iya, berhasil kok. Lho, lha wis dung tuwek to Pin. Kok iso Tuwek malah apik ngene iki. piye ya ora payu kok wong Umure tuwek wis. kok. Pakai 17 Lagi lara 96 kok. Kok iso ya ngono kuwi nek tak omongi nek nyedeki cewek iki butuh pengorbanan. Iki suket blok-blok dikekno wong. Butuh pengorbanan, ceweke dijak ning ndi? Ayo, jak mangan opo. Iki nglumpukno Kowe sik. pengen tukokno apa? Ya ditukokno. Kuwi jenenge pendekatan cewek iki ngono Kalem. kuwi. Iki setelan kalem deh. Kalem kekalemen ya. Susu geruntu kok toblok kan Nah, ngerti ku. wis rong dino gatan kuwi ya. Mesti suami enggak. Itu dulu sik. Mata ulane ke susu ya. Susu kebelet mbuh kae. Lah mumpung nek sing gelem ah gitu kok. Susu ning ndi. Yo Ora ora. pendekatnya benar kanu kenalan sik. Bisa delok iki. Ya sik wong kaya Iki wonge piye, karaktere piye. Enggak, aku. Lah lek tomblok kan butuhe mumpung enek ya Iya. wis Bolongan. sikat. Baju Kayak diobrok-obrok. Nah, Gelem-gelem sing wong tuwake sing pelan. terus sampai buka bolongan Lah. gatan. Serak. Masa kayak orang buka bolongan. Urung. Belas. Tuwe dhewe kok. Dewe lho bar banget. Dino sewengi tok ya. Ya rame-rame pas dadi Ya, manten rame-rame sewengi sesuk terus wis. mulai sesoke.
Kayak gara-gara iki mau dikit duit 100. Tuku apa kae, Win? Waktu belanja Ah, nulung ah. pasar kan kan wong mata iki kudu kon resik-resik to, Iya. kuwi gak diresiki. Mau masak si celana nang pasar duit 100 ki ditukono Bu apa akeh kangkung kabeh umbuh ngono lho tadi kuwi. cowong. Mbah apa kae lho. Biyen aku. Ya padha marang. Eta waduh biang-biang e kok. Lah kok langsung Gak oleh ngono. langsung Padha duit. ndure gak oleh, gak oleh. Sakno. Tunggakno wae muga-muga ndang oleh judu neh. Nah, tapi nek ngono Kipin kuwi juga bedang oleh judu. Duitnya jangan Iya, tapi- bulan-bulan terus tak blok kok timbul. Wis mikir dhewe. Iya, ora saya Kuwi nek dipikiran. ben pikirane ben mateng sik. Lah tabloke gak mateng neh guys, mana bosok kok Bosok sampe. Wis ora bosok. karepe ngono piye to blok aku ndang aku golek ndang si pas. Ngesakno mbok ti ke lho, ora nek sing isah-isah. Lah makane kuwi aku. Lah, kon genteni marung, Apa neh, Bre? Lama iki toblok apa tau nyedak piring susah. kon ndang genteni marung, wong yo warung. Omahmu kan strategis to, Kek. Nggo Wes. warung kan wis nderek nerusno tok wi. Meng lho. Kowe rabi, bojomu kon ngedop warung guys. Yo. Teh. Diterusno mbok ti kon leren. Kipin bagian goreng-goreng, isah-isah, Wes. sing edok sing ngedep alah kualat kuwi kok mlebu metu. Nah, iki mbok. Ya cara omah kono tak alah marung cek biyen. Oh iya wis ana sing tak ngubah kula jelas lah omahe wong ngubah kula. Lah iya. Gitu. Dewe yo Ya ora penak. Wes, Kok bakulan dhewe sak-sake. Sak-sake kok. Karek kon dhewe rezeki ta masak Tambah empok ngarep neh kok. Tambene sing ngombo. Wes. warunge biar bermacam. Kowe lho buka angkringan dhewe kono malah ganteng. Hmm. Gitu. Hiburan. Itu jelas utang iki. Utang biar kok. Sesuk Terus nang desa lho, nggon-nggonane wong utang lho, Bin. Lah sitok Wong loro bakul apa? ki wis biasa nek Wong apik utang. kok pulane apa? Jadi gue dititek lho, tangnya sekira aku tau bar sih. Sapa? Kopi bedina gue dititek ngono. Lah wong ngene dhewe ngopi kok senane ngopine wong liya. Kan bisa dia pas tutup warungnya to. Kan ngumpul-ngumpul karo cacah ngono. Gue dititek. Iya, kita lagi ngeser titik Bu. Ora. Nek gelem dirapi wae kowe ben dadi Pak Ateng. Malah jalan bijang-bijang. Kok ngene. Ya lengkap sudah loh. Selain kira jadi titek malah iya. Ya pokoke Ngono wae rasa dipikir anake, sing penting Bin. mbokane tok wae kok. kowe nek sir goleki nang tanggungan. Wis kena diatoto. Cang gunung. Makno, wong gunung saiki ki lho bedho gaul kabeh Maksud rumasane. iki Kutha cara kalah pergaulane karo- no mengenal si anu cek rada jarak-jarak koyo ndolor sak kene gunung kae. Wis Wis apa? ayem saiki uripe. Lho. Ndolor canonge rabi ning kono katok ya. Ini katok. Katok. Ini katok. Lho wong saiki ki lho, wong cah edok saiki ki angel, ora gunung ora Pilih kutha. saiki Golek bisa sing- pilih. Yo kowe golekmu aja cah prawan aja. Lho ora aku iki golek sing apa enake itu kok. Sok. Oh, lho. Lho, Aku golek apa enake apa kok. Golek sing nek penjangan kita. Kipin kemarin tidak bisa mengambil karena ngarit. Karena mengarit. Ngarit. Itu wae terabas tapi yo. Pokoknya kudu melok. Ya melu. Wis ditukokno seragam ki yo. Mbok nek ketang anu yo tetep melu. Ya iya tau ini ate ku terabas. Heh? Wis. Wes. Yes. Wis digawe. Iya walaupun ditukokno masuk gak melu. Enggak, ora ketan Iya kok. ora menok bendino tapi kan sekali tempo ana event sing apik. Mlaku-mlaku kudu. Aduh, ben nomor koncone. Mulai karo nyangking. Sudah. Lho, aku dimpen mulai. Lagi ngarit cek-cek duduk ber-ber. Lah aku dimpen ini takon panjang. Saurunge iki wis dadi rekno wedhuse, wedhuse Foto wis direkno. fotonan aku ngarit. Ya ora Wes bak tak Terah jangan ini, mampak. terah. Ngono. Piye, Dre? Rencanane esuk kapan? Pakmu tapi sesuk wonge jek arep manu. Udah. Sesuk pakmu jek arep Jogja. Udah. Lah aku serebu barang nek iso ya ora iso. Ya, Udah ready? Entuk iki jawabane. Ya kudu dianu to, sik tapi kaose ben anu kabeh sik, kudu dianu Ya, isone kok lagi kapan di- kok kabeh. Sekali tempo ki jersey anyar ki kabeh ben dadi siji. Tinggo Udah kabeh, bareng. oh bareng-bareng ngono lho.
Mendreng ae kan kepalane kono. Kepala suku ya, Dreng. Iya toh. Kok iso nek kepalane iki lho. Iya iya. Buntute kowe. Buntutnya kipin. Entote kipin entote. Kene kene kok. Kene iki ya kae kok ae kok. Iki karepe anu dire karo golek pandangan ngono sing kenane cak dirabi mbokno nyantol ngono lho dire. Kowe rondoke apa kan? Warung teh. Sini. Warung tepo ke. Tek to tebuki. Ya mong ya. Lho, dudu titik. Apa? Sere dhuwur. Oh nunggu kae. Kan dijeli tombolok kan kae. Oh, Itu arep koyo yo. Aku desa kaya kok tak surpet iso. Dijeli tombolok kan kae. Ngono nek nyedhek rasa suwen-suwen blok, gelem ta tak rabi. Lah, wes. Apa meklem dadi rabi. Asik to. Tak komule ning desa. Rasa kakan delok-delok. Dua to wong e. Hmm. Petan sisi-sisian. Lah aku lho. Sik-sikan menang dhewe karo kangamu. Tombolok ono ninggal kok, ninggal susuk kan. Wong e. Nah, Ora apa. Nek digo baleni neh lho. susuk 3.000 ditinggal kok. 3000. Oh, alah tak kira cik 150 ngono lho. Tombolok. Enggak 3000 lho. Untuk permen kurang apa? Iya. Wonge ya umurane sekitar 35-an. Sok 30. Iya, 35 sampai 40 lah. Ya karena aku situ aku tuh. Loh, makane pas wing kok. Pas kudune golek wis sak ngisore. Aku burung. Sumbere. Kowe mrono kok enek to? ning kok kene kok diprok kok. Lo kita blok. Enek ini. Kok tomblok ya enak. Ya nek kene wong-wongane ya Gak penak Yo. langsung terus terang langsung. ya lemu tapi gak lemu nemen wae wonge gedengan. Lemu. Tak aku. Lemu kok lek gajah. Ya, sak udah sampe. Ndi wonge, wong ndi? Wah. Kil-kilane padha ora dikipin kok, dikili no. Lah, kaya ora. Loh, dure maksud iki. Sumbere jane tak delok ae tak surpene kok. Wis mbok mulai mbok ti seneng kan kuwi kok. Kok langsung. Tomblok kok bulet ae kok rumah kok dicetak tok. Langsung mulai iki sik pendekatan sik to dorong. Kowe mesti bolak-balik rono mesti kowe. Cedak kok mulai sak jam teko kono lho kok. Yo, siap semangat. Semangat. Wes. Pin. Lha to pin. Wes assalamualaikum warahmatullahi Lah kuwi lho. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh.